tok baguse kok ngene iki. Mrene. Sampun. Lah piye? Arep meneh, Pak Bambang meneh. Ora wis ndameng dinyek. Mau didompong loro amplope mau. Sing dienggo tak keke. Ora tok pek wae. Wis tak keke kok tambah-tambah. Ini kok apian dengare lah, bocah tok baguse kok ngene iki. Mrene. Lah mbok ngalem aku wae ngopo to? Oh ya, ya wis wedian tatin ngarep. Nganggo lendang. Jan. Yai kok kaya ngono lho. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasong. Ora iso to? Kon nembang utut manggung ning karo kon mabur. Wah iya. Lah aku ora ndek suwiwi lho. Mulane pulune ditukulke sik. Aku anggere tukul tok kerok dadine. Lah yang ngeribeti kok ya. Ayo. Iki wartawan RCTI iki sesuk sapa ngerti kowe diangkat ning anu kae apa program jam 1 awan kae? Apa? Silet kae? Silet. Sinden antagonis ya. Nek mbotmu waletmu ning iki. Rambutmu dawa, aku pikiranmu sing elek kok. Lah ya rambut. Litmu ning ya kulitmu kuning. Ah, udu mesti Apa? pikirane. Ah wong ora ya nek ora. Dadi aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah ngapa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk? Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Sritenan nang tasih Padha karo ki ngembake kaya iki lho. Buta sing pinggir iki lho medun. Iya. Maslek ngono. Padake bulldozer ya. Bulldozer ya malah dikukup Pak Joko. Iya. Oh nggih. Pak Joko ki pemborong kok ya. Ayo sing apik ning nganggo lendang sing kono dislampirke nggon tangan. Nah. Sampirke ngendi? Ayo kono kuwi nggon tangan. Slampirke kene kudune iki. Hah? Kene. Ora iso kok. Ditumpangke tangan ngene iki lho. Kaya si nek mbokku mbiyen slempitke kene ngene. Ora slempit-slempitke. Lah piye? Aja lendange sing dislempitke. Lah? Apane? Kebayake maksudnya. Yo tene jengat-jengat ngene kebayake. Ah wis ngono wae apik ngono lho. Ah. Piye kaya gorden? Apa? Gorden. Ora kaya gorden ora. Kan nyokot apa mah aku? Kan apa? Kan nyokot apa? Nyokot persine ae lho kan. Mesti nggo nanti. Mesti nggo gorden kae tok cokot terus gordene reket-reket. Ora sak cendilane po kan nyokot. Rasa keloro-loro to wong kok senengane keloro-loro lho. Lah yang liya-liyane do dialem lho, apik-apik kabeh. Tiwi apik, Ika apik, Lisa ki tekan aku kok kon nyokot kawat ki maksudnya piye? Ora kawat, wesi kae lho. Lah iya. Gorden kan ana serekane suka wesi ae to reket-reket. Akeh wesine tok cokot. Gordene dipasang ning isore dadi ki malah reketek. Dadi kaya leak to. Kene ngakoni nek kaya leak. Iya. Iya, Mbak Tatin Lestari Andayani. Iki sinden antagonis. Oh iya. Ya ora, aku jane baik hati lho. Apa? Jane baik hati. Baik-baik di jalan kok ora baik hati. Iya. Oh, ngono kok baik hati ora. Lah aku tergantung lawane, nek lawane marai mangkel ya melu mangkel. Lah kok sik kok lawane marai mangkel ya aku marai mangkel wae piye? Lah iya lho, jelas kok. Aku urung apa-apa wis dunekke kon nyokot kawat, terus dunekke nangka blonyah. Dunekke apa meneh mau? Lah kowe nek tak unekke bendina rasamu mangkel ki mbok ya matur. Pak kula tak rasa melu nyinden ngono piye? Lah aku ya piye nek ra nyinden kok kendile goleng. Ayo kene rumangsane ora apa-apa. Ora lah mbok ngalem aku wae ngopo to? Oh ya, ya wis wedian tatin ngarep. Nganggo lendang. Jan. Yai kok kaya ngono lho. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasong. Ora iso to?
Pan ngalem sithik ngono. Ya sesuk tak alem, sesuk bengi tak alem. Iya. Saiki rasah. Ya rasah dialem mau. Engko iki ya wis gek anu nembang. Oh iki mau ana pamundutan. Ya. Ning kowe nembang sik iki mau ya ana pamundutan nggo kowe. Ya. Napa? Sesideman. Oh iya saka Mbah Hadi Sena. Oh nggih. Kasih doli wong. Liwunge isih ana dhewe. Lho kowe bengi iki kerejeken akeh kok, Din. Ki nek ora percaya ki dititeni omong aku ki engko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya. Ana sing transfer, ana nyuwun kutut manggung sing nyekar Mbak Tatin saking kula. Oh iya sapa? Sik tak golekane no. Mas Ferry sapa? Ferry Suranto saka Bogor. Oh iya. Kirim nang rekeningku 1,5 juta. Oh iya. Kon nembang kutut manggung ning karo kon mabur. Wah iya. Lah aku ora ndek suwiwi lho. Mulane pulune dicukulke sik. Aku anggere tukul tok kerok dadine. Lah ngribeti kok ya. Ayo. Iki lho, ra percaya wis ditransfer iki. Minta kutut manggung nembang Mbak Tatin saking Ferry Mas Raden Ferry Suranto. Oh kelingan aku. Biyen tahun balik dene Tangerang yang sering nanggap dari sekretaris negara Seknek Sinden Tatin Pak Suwun. Ya. Matur sembah nuwun. Kutut manggung nek dadine pleci piye engko? Ora apa-apa, sing penting ana sing nyuwun kok. Ning kutut manggunge penake engko gara-gara. Ah, engko gara-gara siap kutut manggung belajar. Ya. Matur salam kagem Bagor Brand. Oh iya. Oh, sing salame ora bae. Mas Trisna kuwi wartawan RCTI kuwi. Sesuk sapa ngerti kowe diangkat ning anu kae apa program jam 1 awan kae? Apa? Silet kae. Selet. Sinden antagonis ya. Monggo nggih. Sugeng dalu Pak Seno nyuwun lagu saking kula Nuryanto Karangrecek tukangipun Pak Joko Laksono. Lagunipun nderek. Ya. Ya lagune nderek ya dikeki apa ora ya nderek aku pokoke ya. Monggo. Ki tembang sik sesideman sik. Nyo. Amplope. Aku nek karo kowe Surawani. Saiki wis apian to. Wah, kowe. Ora dibahas. Biyen aku karo kowe apian lho, mengko iki ra niteni karo aku nyo tampani sik. Tampani. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Pak. Kok iki maksudnya piye? Wong Jawa ki mung disingkat kok. Apa wae? Nek kowe iki bentuke apik ya aku ling ngalem wah Tatin ki Yunan. Apa wi? Ayu tenan. Wah. Yunan. Dasare mbutewa. Apa? Rambute dawa. Wah. Tur dasare ya liteneng. Apa kuwi meneh? Kulite kuning. Gak aku ora arep ngono sarung kok. Lho, wong Jawa iki iso disingkat ngene kok. Coba nek ana wong anu kae. Ana enak apa jenenge? Enak ora, Pak? Naknan. Ah, oke lho. Naknan, Bu, iki masakmu naknan. Enak tenan. Lah nek mbotmu waletmu ning iki. Rambutmu dawa, aku pikiranmu sing elek kok. Lah ya rambut. Litmu ning ya kulitmu kuning. Ah, udu mesti Apa? pikirane. Ah wong ora ya nek ora. Dadi aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah kuwi. apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk? Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ngondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Sawae. Anu cangkem elek. Dalange njijiki. Kowe kuwi jiji. Wong Ya aku aku nek ora diwaraki ya ora, aku jane baik lho. Mulutku tuh baik. mulutmu harimaumu nek kowe. Iya, wong aku mung menimbutmu apa rambutmu dawa kok njur tekan limuceng. Lah ya aku ya talimu kenceng lho. Ayo, Nek kenceng ya mlorot ya piye? ndasmu tos. Apa? Ndasmu atos.
Ora nek ratas ya piye tenendas kok kiur-kiur iki. Oh, mula pantes dijuluki nangka blonyoh wong. Ngopo? Awal Lah saiki nek dipikir ndas nek ratas yo piye? kemucah kok soalé. Apa? Cangkemmu trocok. Loh, saiki nek sirahe ratas lho nek ra ono bathoke ngene terus piye? Ah iya ya gembur-gembur ya. Lah iya kok. Ah iya, mosok sirahe atos sirahe empuk gulune atos tak ya. Yo dibawani sesideman. Tane anderek sang peke Tuk mumbar. apa meneh? Bathukmu jembar. Ora ya. Oh iya semono kok. Rasah dibales ya wis ben. Iya. Pria marai lali cakepane to. Aku pikirane linuceng wae kok. Hooy. Pria bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Bendara terus Bendera terus ngayung-yung. putrane pira Mbak Tatin? Siji no. Oh. Kuwi napa mon di anak loro no aku ora iso mbayangke. Ngapa? Nek pas hamil awake mesti saya jebluk kae. Gedhe banget kae. Iya. Bojone nek ngeterke nyinden dadak nganggo tosa. Iya. Kok anggota sang apa? Ayo bojomu nyopir kowe nang mburi ngapleh-apleh kae. Kayak kena angin kene. Selendang kuning Kang sangke kang saking wukir suara kurang pramana ning wasis Angung romarang bendara Tiah Sulestya pijer ngincangake alis terus no sesidengan
monggo. Luwe becik panen Nena liwat kincanging alis mbok kanggo jogetin ora mung sikile encik-encik. Nek runtungan lan joget piye ngene? Ya ora ya kuwi iso di nenen dentang tak dentang. Ngene. Oh jenengan nang kene iki tak ngono. Maksudku aku kok sampluk ngono. Ora apa-apa, ora masalah nggih ora gelem bayar ora bayaran ora apa-apa. Ya aja. Nah iya. Sing apik lendange iki dimanfaatke. Ya kok tak manfaatke. Engko bar gara-gara dimanfaatke nggo tutup mripat. Iya. Ya turu. Ya. Urip ana
Dene kita turung ngaturno Pak Lurah nek ora ana ahli warise, ya sapa Mak? Iki aku di WA karo panjenengane Pak Untara, alamate Klampok RT 15 Trip 2 Giripurwa Purwosari. Oh iya. Ki isine apa? Pokoke panjenengane iki nandhang gerah, ya. Gerah terus iki WA awake dhewe, ya. Oh nggih. Difabel utawa cacat. Oh iya. Ki kepaleng nglonggarke rezeki awake dhewe kagum panjenengane. Oh iya. Nang iki alamate ngendi? Ya genti nyuwun tulung ora apa-apa, ora ana staf-stafe Pak Lurah kene sing iso nyampekke tekan kono. Nya diaturake Mas Pak Lurah. Ya. Oh nggih, Pak Lurah katuran Pak Haryono. Katuran mriki? Ayo kowe sing ngrono kok goblok. Lah. Kula mriko. Heeh. Aduh lho, Mak. Piye? Ayo ngepit. Kasih Mas Gun nggih. Heeh, kasih ke Mas ben daturke Pak Lurah. Ya. Pak sapa? Pak Untara Klampok. Ya. Ki duwe sakit difabel utawa cacat. Ya. Panjenengane WA karo awake dhewe nek ana kelonggaran rezeki ngringanaken beban hidup. Oh iya, ora apa-apa, Mak. Nggih. Engko diaturake Mas Gun, diaturke Pak Lurah, Pak Haryono, ya men diaturake karo Mas Pak Untara Klampok RT 15 Trip 2 Giripurwa Purwosari. Ngono ya. Mau ya tak suwun rawuh mrene ning ora iso wong mergo panjenengane nuwun sewu tindak kowe ora iso. Dadi ya aku wis dikirimi videone no. Iya ora. Mas Timur nama sampun sepuh. Oh sepuh jenenge kowe Pak kok. Oh, mbok menawa. Kowe iki sirahe gedhe kok goblok. Lah aku ora gatekke pake lho. Ya, iki Pak sapa Pak Untara. Oh. Ya, Pak Untara. Dikompliti sisan. Ayo Prastiwi karo sapa Tatin. Ya, iki no pamundutan Liwung. Kula melih. Oh nggih. Ayo Dik Pras. Ya. Waduh. Jemblong, Pak. Jemblong apa kowe iki sinden kok mutahke suguhan barang. Tak pidak mak duok ngono lho. Ah kuwi dadi tandha nek bebanmu iki longono. Iya. Kuwi nek jemblong pas leh muteng ora cilaka to? Iya. Ngerti-ngerti mak grubyak ngono terus sinden kok karindas tok tingil-tingil. Ayo Bu. Iki ya mundhak ayu aduh. Lendange nganti kang serah lemah. Iya. Selendangnya kon ngenten iki lho Bu, kon delehke kene. Sesuk ki ya dipaske to, Pras. Sesuk nek lendange kedawan ki dibagi loro. Dalange apa-apa cacat dasare. Apa-apa dilehke, apa-apa dilehke. Ora di. Ayune kok ngene kok. Aduh. Ayo sapa to sing ora ngerti ayune Prastiwi? Sing jeneng Sri Gunung ki ya ngono kuwi. Apa Sri Gunung? Sawang saka kadowan ki to ayu dicedhaki marai mulek-mulek. Iya. Ya ora ya Bu ya. Cantik le dandani 2 jam lho. Nuwun yo Des. Kurang ajar ta. Iya. Ya wis ora apa-apa. Le dandan pirang jam, Tin? 2 jam. Sing ngomong sapa? Lho lah, wong wedok iki angel lho Pak dadi wong wedok dandan. Nek Prastiwi percaya aku dandan 2 jam mbok ngangger dipupuri gogrok. Pupuri neh gogrok. Dialisi ndledek ayo. Wis angel kulite iki wis ngriput wis. Dadi wong wedok wis nggone ndi-ndi nggawa bel. Lah apa? Ting klindring. Heeh. Ya ora dereng kok Bu Prastuti cantik kok. Alah kok karo melet kowe? Karo melet yo. Ora ya Bu, ora. Oh wae ayo. Aja. Asli karo melet. Kowe ngenyek wah. Ngenyek kowe ora. Dadi cicil wong cilaka aku ning. Ah iya kok. So aku ora nang. Oke, ayo melet meneh kae lho. Sapa lho aku ora. Ngalem kok karo melet ki ngece. Melet piye? Turunan kadal apa piye kok? Iya. Yo. Liwung mangga diaturake. Yo, ayo yo.
yo melu edan. Lah aku dhewe. Piye le edan piye? Ayo gelah wong sing Bapakmu tak obah-obahke sing gedhe. sing tuwa wewe wani jungklik-jungklik kok sing enom kok eman-eman. Lah aku nek junglik-jungklik maut-maut e. Apane? Hah? Aku wani jungklik lho. Lho. Ani ta? Wis singset ta aku. Ha ta? Dul. Singset ora aku. Aku gak komentar aku. Suwe-suwe ra kajen karo kowe kok. Dadul-dadul dising ndes. Iya, ya wis ben ora apa-apa. Ha iya, ya kudune Tatin ki melu obah dadine Prastiwi ki ora obah ijen. Lah aku wis obah lho. Kuwi yo. Domongi kuwi, domongi. Obah nek dong turu. Nek panggung ra obah. Heeh, meneng wae ora. Iya ya obah. Ya. Aku diwarai to, Bu. Ya, aja tak warai no. Alah cah kok ayune kaya ngono. Persis karo aku Kakang Adi. Heeh. Ya, Persis. ayu ndi? Ora nek kowe jajan karo Prastiwi kaya Tatin kaya ngempit kendil. Kok kendil lho? Kok ya karo aku. Ya, mangga. Kayak lho. Oh, disawer kok. Sawer, Bu. Oleh-olehan. Nuwun ya, Pak. Besok meneh. Seneng aku nek ana wong seneng nyawer. Ah iya. Aning le nganggo lendang ki ora sing apik. Lendang ki cukup dikapit kok dadak dinggo nang ngene-ngene iki barang iki ngopo? Pamrih lho, manis-manis kene tak sabet sisan. Piye kuwi? Apa ora oleh. Ketok iki anu kok ungkapan kemarahan Prastiwi iki dilepaske nggon pas pentas. Iya. Ya ora apa-apa. Wanine nek ning kene. Iya. Kiten ana sesuk nang ngebis tak sia-sia tenan kok. Arep tak kapake. Wis pokoke manut aku kok ya. Sesuk anggere ana sinden omong karo aku muni mandeg sik pipis ora ana mandeg-mandegan aku. Tak uyuhke ngarepmu. Betul, Bu. Betul. Betul-betul cengelmu kuwi kok. Lah iyalah. Lah kepoyo kok ora diandeke ya di. Ayo ben. Ngono wae. Aku ora ngajar kok karo aku kok ngopo. Sajake mah seneng nek duyuhi kok kuwi. Sesuk ana dalang klebus. Aku sangu kembang api ya apa. Lah ngopo? Aduh, asumeti kembang api. Dor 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 dor. Aneh pertik. Oh alah. Prastiwi. Jan wong kok kaya ngono.
So nek mati sing mlebu swarga ming gelungane tok. Yo, mangga. Sabda Pak Bambang meneh. ora wis ndameng dinyek. Ki mau didompong loro amplope mau. Sing dienggo tak keke. Ora tok pek wae. Wis tak keke kok tampek-tampek. Ini kok apian dengare lah, bocah kok baguse kok ngene iki. Mrene. Ben nang wae ora apa-apa ya. Tenan. Wis sinden anggere wani ro dalang wis ditenono. Iya. Ditenono apa nek kowe ya ora mandi wong umure tuwa dheke ro kowe. Tur dasare kae ya cikal bakal sindenku kok no. Wo. Yen aku ajar mayang ngalor ngidul opahe lagi 800 karo tengah yuta. Ya. Prastiwi iki wis melu. Lara apa mbiyen? Oh iya to. Heeh. Nganti tak ngaus seragam randi kebayak tak nei lungsurane makku. Iya. Monggo makku lemune ra jamak-jamak dadi malah kaya memedi sawah kae mere-mere. Kuwi ya trima, ya ora apa-apa ya, Mang. Mulane saiki ya piye-piye nek apa netizen utawa streaming iki kadang kala sok anu kok kan niku Mbak Yu kula dadi wis ben nangka blonyo. Iki parapane akeh banget ana nangka blonyo, Bagor Brand. Ayo medun. Iya. Mbak Tatin Lestari Andayani dalam kurung nangka blonyo. Oh nangka blonyo. Kuwi sing marapi udu aku kok, sing marapi wong-wong kok. Nah aku ora tau marapi dhek ora tau blas. Nangka blonyo, Bagor Brand. Iya. Nek kula nangka blonyo terus betone sepira? Mongko aku ora ndek beton lho. Aku ya ora ndek beton. Kok kowe ngomong karo aku? Lah sing muni nangka blonyo sapa? Aku, ning aku ya ora ndek beton. Aku duwene pongge. Pongge ora. Aku ya ora ngonekke kowe kok ngomongke wong sing do omong kok. Kok ndur nesu karo aku. Ya ora nesu maksudnya lho, Lisae lagi munggah disanjung-sanjung aku rung munggah lho wis dunekke nangka blonyo. Aku sing nyanjung Lisae sapa? Wong aku ya ngunekke Lisa mbiyen sadurunge tak temui wah. Ya kan terakhir. Rambute berintik. Iya. Nek saiki pancen mundak ayu, mundak kopen. Wis iso perawatan saben dina. Lah nek aku seminggu pisan facial. Nek kowe facial dicetet apa? Lah emangnya nek facial dicetet? Ah iya no, iki lho lemak-lemak iki dicetet ngene iki men resik raine. Maksudnya apa Parjo? Dicetet sak ember iki, dicetet apane? Kudu aku lho. Lah iya kae sing kenong kurang ajar. Ora dalange, ora wiyagane nek karo aku kok embuh lho. Ayo kuwi mulane kowe ngrasakno. Ayo, lha wong iki ya nek ndi ya ngebak-baki, entek-entekke. Iya. Ya ora apa-apa. Ana sing ngarani Bagor Brand. Sing ngarani Bagor Brand Sukimin. Iya. Iki Bagor Brand iki aku ya maune guyu. Bagor Brand iki pakanan kewan iki lho, no. Dadi anggepe Tatin iki dedak. Iya. Ya wis ora apa-apa. Marai lemu kok dedake. Hah? Marai lemu. Lah mulane kowe iki kurokno. Ning ngorokke piye? Kowe iki lho sadurunge ndek bojo mbiyen. Ngapa? Jaman melu aku mbiyen, wah kowe iki luar biasa anggere muni dandan awake awakmu isih sak Mbak Ria iki. Ora gede-gede banget sedengan. Kuwi lingguh tek ngono iki penonton kabeh mripate tertuju nang Tatin. Oh. Saiki wis beda. Saiki sing do ngrasani iki kae sik Tatin sik di kae kok. Oh, kok lemu batu ngono. Sing do omong iki, kok dadi semono to saiki? Ngono. Lah ya kan sepira? Lah ya maksude tok cilikke semene iki ngono. Lah nyilikke piye gemboske? Ah kene tak cublese apa piye?
dom apa? Hah? Duwe dom apa piye? Pring. Pring. Pring ya piye maksud? Ah iya ora. Yo. Ora jane jenengan ki ngopo ya kok ngelek-elek aku terus ki ngopo? Ora apa-apa, ora ngelek-elek kok. Kok gek cinta tapi tak tersampaikan. Apa ngono iki? Apa menjet-menjet? Wah kok dadi kowe kok muni cinta tak tersampaikan. Lah ora lho, nek wong sengit ki biasane ndulit lho. Dulit. Aku mau nek ming dulit. Lah Apa? karepe ngapa? Seneng kok ming. Apa itu? Kowe iki ibarat. Oh, Mari mbok biasa. mbok iwetan. Hah? Mbane ibarat mbok timur. Maksudnya peribahasa no lho nek basa Indonesia ne. Peribahasa ki ora kuwi. Apa? Peribahasa kok mau piye peribahasamu apa? Sengit dulit. Sengit dulit. Ya kuwi itu peribahasa, nek peribahasa ki Nek Jawane apa? Peribahasa ki Apa? anu apa jenenge? Air setitik Air apa? apa? Air apa? Kok sik to tak mikir. Lho apa jenenge? Nila setitik ada susu sebelah enggak? Ya beda tuh kuwi ya. Ayo malah seneng banget. Ayo, Iki misale ana sapa ta guru iki? guru kencing berdiri, murid kencing berlari ngono kae. Sapa sing kencing? Peribahasa. Ya ora cocok nek karo jenenge nek wong sengit ki bakale seneng ora malah susu apa mau. Ora lah kok kowe kok dadi ngarani aku cinta tak tersampaikan iki piye maksude? Lah mergane kok ngelek-elek aku terus ki. Biasane nek wong ngelek-elek iki seneng e. Ya urung karuan kok ya. Lah saiki tak takon, seneng ora? Sapa? Jenengan. Ora. Tenane. Sik tak ngombe kopi sik. Ben uripku peteng. Lah ngopo? Ha iki kan gelap ya to. Ben ireng ta? Heeh. Piye? Ben ireng. Wes nek ireng. Aku kono kok takon aku ngombe kopi ben ireng. Ha wes. Wis ireng. Mbok diputihke. Ora kuwi diurus kuwi engko ndak kanu kalayak rame do. Ngapa? Ayo kuwi mau kowe muni kok dadi aku seneng karo kowe iki ketemu pirang perkara. Ya biasane kan ngono kuwi nek wong elek-elek iki ngusus-usus dadi seneng. Ha iki tak takon kak kowe. Apa? Nek upama aku, heeh seneng kowe piye? Ya aku gak mau lah. Lah ya wes. Itu namanya bertepuk sebelah tangan. Ngono lho. Lah saiki piye arep seneng nek bendina dunek-anekke? Dunek-unekke ki ora perkara sengit lho, Dim. Berarti seneng? Ora. Hah? Piye to? Oh, jangan GR. Loh, lah nek ora seneng ora sengit berarti seneng. Iki meng ibarate. Ibarat apa? Peribahasa. Nek lho maksude, aku unek-unekke kowe iki mergo aku iki perhatian karo kowe. Kowe iki aja kelemon, kowe aja kebangetan lemu sing rada kuru sithik. Lah perhatian itu tanda apa? Lho perhatian ya, perhatian iki oke banget kae. Gondolan kae perhatian banyak anak-anak jalan, jangan ngebut ngono kae ya oke. Lah perhatian nek aja lemu-lemu? Ya ora apa-apa kok. Aku ngeman karo kowe kok. Wong lemu ki. Piye? Nek ora seneng jajal tak gandrung, seneng ora wae ra aku. Ha kok kowe iki bendina gandrung kowe. Kok sik to, kowe iki aja kok nggayuh dalang. Lah ngapa? Karo kamerawan kowe ditolak kok. Nek mergane kan kae mengapusi kae jenengan kae padha jenengan lho. Apa? Atine meng ndobos kabeh. Do, ngadeg kok, Do. Ngadeg kok tak Ngadeg, buat. Do. Iso ngadeg ora kowe, Do? Ah, karo kae wis ditolak kok. Monggo kae nek omong gagap. Nah. Lah ya aku wegah nek karo kowe, umpamane dadi. Oh, nek karo kae berarti geleme. Ngajak piye? Geleme ro sapa? Ayo, ngono. Yo, maksudnya apa? Ngono lah. Bener ya, bener. Yo, saiki yo. Burung kena kan. Meneh. Ke. Si. Coba sih.
Ayo jajal aku gandrungan coba mbok menawa engko gandrunganmu iso gawe renaning atiku. Jane aku ra iso sih gandrung ming waton nembang wae. Aleman. Apa ta? Kata-katane iki jane aku ra iso sih. Lah piye? Ora usah nganggo sih. Lah nggo apa? Ora, jane aku ra iso. Ngono kepenak. Jane aku ra iso sih. Mergane aku pancen ra iso gandrung sih. Mergane ngono lho sih. Lah metu dhewe. Tumbas kopi sih. Metu dhewe. Apane? Sihe. Oh, sihe metu. Ayo. Tembang mar apa? Nek meng aku sing wis apal aku wegal. Waduh lah aku ra iso kabeh lho. Ayo terserah iki anu Pak Sukino kok sing nyuwun. Nyuwun apa? Kowe kon gandrung aku. Pundi? Pak Sukino? Nyawer lho, Pak. Nek ora nyawer ora dadi lho gandrungane kok. Kapok kowe. Wis, iki lagi kok lagi iki ana Letnan Kolonel diperintah sinden. Lah ya nek ora pas nang panggung ya ora wani aku. Wis karo bapakne rasa. Iki to, oh iki. Dek kok ora bobok sesuk sekolah urung ta iki ya? Urung ta. Pi melu bapak sik kuwi. Melu ki lho bapak. Ya cah kendel. Sok calon dadi bintang tamu kuwi. Ayo. Terus ya apa Pak? Digandrung sak modare. Samudare cengelmu. Nggih, Pak, siap. Kayak Pak Edi Mulyono ajudan Bu Menteri. Ya. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Pak. Mugi-mugi rezekipun lancar. Salah satu dongake wis lancar ket biyen-biyen. Lah ya nek jenenge wadine iki nek ya ndongake. Ana ajudan menteri iki namung dhuwite namung bayar kowe. Guru ki nganggo atusan ewon. Sida ora iki? Sida, ya. Lah sida wis nganu e. Wis ngapa? Maksudnya wis siap-siap ya. Sayange rasa rene lah aku piye le gandrung. Ora sarono kok ado-adoan aku nek cedak ya moh. Kaya nyedaki Bagor Brand. Alah, ora tau ngrasake kowe ngomong. Malah udut. Ayo sak karepku apa? Ora entuk disambi. Digandrung ki. Karang men rada suwe. Ayo. Piye ta? Wis gek wis ayo. Baleni ya. Heeh. Rina Sambil udut terus ndelok TV. Ngapa wi? Ayo nek digandrung ngono dadi. Di TV nendi? Oh nek ora nang omah kok. Sayang ngalelo. Iki dadi sapa? Parjo. Kana lu ae. Ndelok ditembak apa piye kowe? Maksudmu? Iki dadi Seno apa dadi Broto? Loh, aku manut. Aku tok dadekke apa aku manut. Dadi munyuk wae. Ora masalah Kangen waton. ndoko lho. Ora apa-apa. Aku tok dadekke munyuk ora apa-apa. Nek awake dhewe gelem munyuk-munyukan. Sritenan nang tasih